tanggaku ki enek nyolong kates iki. Walah, nggih kula ndek wau nggih anu. Tekan rumah sakit sing nyolong niku ngantek terkenal ning rumah sakit. Hasil colongan saking sampean. Tanggaku lho yo. Lah tapi kula nggih nderek mami mak wau. Kula nderek mak-mak. Ketok manuk. Astagfirullah Ibu. Iya jengkari lho ndek rapae munggah. Nang langsung nguyuh Mbak. Mantir hamki. Aku nyolong godhong kapas aku yo pengen tapi dengan cara yang berbeda. Mboten nyolong. Aku tapi kalau gede habis mau. Ayo Mas nyolong. Kalau remote Bapak di sana. Oh iya duduk le cah pinter. Kita berdua dapat rezeki ki 500.000. Walah. Berdua saja. Berdua. Oh, alah yo. Allah ya Ya Allah. Lah seteng lho. Ya Allah. Dari Mbak-mbak Allah. Kanjeng Mami Nggih. Kanjeng Mak iki. Ajeng nggih sandi ya. Napa ajeng nggih napa? Ngoten soalé mben boten lelah. Letih. Lelah letih lesu kan kemarin habis berbagi niku kan menguras Energi. Sorry. Boten kesel boten. Ndak, guyon guys. Nggih entuk konten nggih Mbak. Kayak gawean. Nggih. Malah mriki Ora sing diupahi berterima ora kasih apa-apa. nggih. Malah kok diupahi kok. Kok tambah seneng, Mak. 500.000 dari Mbak Allah. Kok saking kanggo aku Terima kasih Mbak ya Allah. Kanjeng Mami kalih Kanjeng Mae kok enak andani yo iki lho Mbak. Lah aku njaluk. Alah. Allah. Iki lho. Sinten iki? Bu Yun. Itu. Niki lho. Mbak Yun, saya nitip uang. Judulnya Metime yo. Metim Me yo. time. Nah, buat Bu Yuni dan Mak Damis. Temi apa? Waktu kita. Waktu untuk diri sendiri. Kanjeng Mak. Mitem. Buat Bu Yuni dan Mak Damis nih lho, Mbak. Tak gede to. Gitu. Mboten saged Bu, niku nggih pun gede. Buat ngopi-ngopi boleh ya. Walah pijet. Boleh. Buat kerimbat boleh atau spa boleh. Buat makan-makan boleh. Atau buat yang lain yang boleh. penting Boleh. relax. Oh, Ken anu. Ken Healing sekali lagi ceritanya. terima kasih sudah dibantu banyak, membuat saya lebih banyak bersyukur dengan melihat tidak semua orang yang beruntung nggih. Kita matur suwun. Niki Lho, ceritane Mak, ngenten. ngoten. Kanjeng Mami kali Kanjeng Mae dikengken healing. Menyenangkan diri ngoten lho. Lah, mbok krembat, pesel-pesel, Bensin-bensin mawon, Mak. pijet ngoten. Panas aku dimah. Jenengan tetep genine. Tetep genine. Kula ki Mak. Kok mboten saged niki. Niki saking bawa-bawa, Mak. Bawa. Kula nggih gak penak, Mak. Kula nggih gak penak. Matur suwun nggih Mbak Ya Allah, ya Mbak Allah. Ya nanti kayak mitem ya. Malah nduk kok nek kok buka lendo. Pokoknya kapan mengke ikhlas malah kemarin memberi sesuatu berbagi ngono ki atiku malah ketronyok ketronyok ngono ki atiku ya nek iso malah tak tambahi nggih aku malah iso luas ngono ki iso teko kono ngono ki ya dari kanca-kanca nduk engke wong sing sekirane iki bantu ngono ki ya dari teman-teman nduk. Aku tak tekoki iki wong sing sing tenanan iki sing tenanan. Langsung tak sebar ae kanca-kancaku. Ya Mak iki ngono. Ya alhamdulillah ya tepat sasaran aku dengan ikhlas nggih Bu. Kita bekerja tak jemu-jemu menjadi kurir kebaikan ya Mak. Wong jenenge keluargane Mak iki menjadi kurang kok aku grupe Mas malah disukani niki Mak hadiah niki nggih bersantai ngopi-ngopi. tenan aku. nggih mengke waktune Mak, mengke Mak kalih Ibu kan saged damel konten saking iki nggih le. Mengke Mak kalih Ibu ya Gusti Allah sundalo. Amin. Nggih iki kan mengke pamane nggih konten Ibu sing pas faselin apa krembate, mengke pas pijete ting kontene Mak ngoten. Kok pinter kok renano. Jaluk iki ketoke. Ajarane Mak. Lah sakniki kula badhe ngerayu niki. Kalian sing dirayu. Kanjenge Mak. Saniki time Mbak Tata kalih niki. Jenengan kalih Apa kula nek dijak. tak lagi melok kamar goro-goro. Duka iki. Mboten. Tak bawa nggih pemirsa Iki badhe mengenakan ibu-ibu ini. Niki kok tak Pak pun dahar. Jenengan pun dahar.
dereng lah. Mangan. Nggih. Aku ngirim rone kontan mangan yo mangan. Oh ya Allah pakane ya cocok Kak. Iki Cocok lek kan. ora kontanku mau Mak mangan kan kok. dereng anu lah. Dereng apa? Dahar. Nate dahar kikil het teh. Ayo ngikil Dahar sedap. pisan ya. Sak derenge Pun mak to, Mak, mengeluarkan Eco, nggih. energi tinggi ngonten mae kula jak. Harus mengisi energi dulu, Mak. Mor gagal mor. Boten mangken. Pas saya ngeten ini makan siang, Mak. Jangan dereng dahar to. Dahar siang niki riyen niki ngisi energi. Terus mae tek konten. Niki kalian Mbak Mur lesu, napa lesu meleh. Lah kontane dahar mae. Lah, masak niku, Mak. Ya Allah, terima kasih nggih Mak. Kula tadi sudah menyolong pagi-pagi. Oh, alah ternyata tetangganya itu toh, Mak. Sesuk nunggu aku kok enek rongos. Kancaku rumah sakit langsung WA. Walah enake cah esuk-esuk wis entuk bahan colongan. Dadi kontan sisan jere. Niku kanca rumah sakit, Mak. Nggih, Bu, aku ngono. Walah inu ya, Mbak. Walah jos. Wong rambas. Lah nggih, ratu soalnya, ratuku. Cap ratu, rambas. Ratuku. Bocah, Nduk. Nggih. Lho kok mesisan mampir jipuk anune Pak Misana ya? Siap. Nggih. Aku lho lepe hasilnya. Oh, Nggih, nggih. nggih, siap. Timbang kok Pak Rono dhewe. Bolak-balik, Nah, masalah nggih. ndelok hasilnya kan kok ndekne tak periksakno kapan-kapan. Nggih dibacakan mangke kalih dokter ya. Dibacakan. Siap-siap dulu guys, Mbak Mur dijak nggih. Nggih, angsal ya dijak nggih. Dijak Bu. Babu ki panggonane nang ndi? Nang mobil. Babu gudiken aku tak buak kok. Ya Allah. Niku talent jere. Talent jere. Sampean jak ngenten-ngenten le. Yo tapi cuma manut. Lah Oh, lah nggih. Jene babu cok kuwi tak singkir. Oh, ngoten. talene mae lho. Mas. Yo. Pinter ya. Ampun, Mak, niku talene jenengan totalitas monan. Talene jenengan niku pun totalitas kok malah HP dicutek gitu. Terus Mbah Kem, Mbah Kem jenengane di totalitas dihubungi Masa endebir. Jas tenan. Mak iki militer dijane wis. Aku kedip-kedip kira manut titeni. Kayak Mbah sapa Kemi kek cemelenting kok. kayak agar roh aku. Ayo manut nangis. Nangis. Ayo manut kene wis pinter. Nggih. Pun tarik mae ngedok. Ayo. Kayak tongkat ajaib. Wes guys, kita anu siap-siap dulu. Ya mak blonjo napa tek wadah. Oke. Oh sing iku sing sembako Nggih. Ya kuwi wis eneng rekomendasine wis eneng. tapi Tinggal waktune ngger ki ya Kedik-kedik. tinggal tak bagekno. Oke. Cuman ya sithik-sithik ya matur nuwun hamba Allah. Ya Allah nduk muga-muga lairane lancar ya nduk tak Amin. dongakno. Amin. Bar iki Amin. muga-muga ya mrindili anak makan. Amin. Iki wis ora sah kabeh-kabenan nek kowe pirang-pirang taun kok nek kengko nek gak ndang saiki koyok kuwi Bu Is Hanum tuwek-tuwek manak brindili. 15 tahun nduk gak duwe Bu Sanum anak, nggih, ya. ngambil dua Nek anak. gak duwe anak Oh, anak nggih. 6 mbok pira langsung kok. Iki pira? 1 2 Papat toh, Mak. 4 5. lima. Mati si Cok. Oh, tinggal kan Nggih, namanya iki tinggal Pak satu. sekawan toh. Walah tuwek-tuwek nduk wis kangen. Nggih. Bojone. Mesakne ngoten kan Lah mesti mak nek itu sumure mesakne. sak Sis. Mbak Indah rae Lah, mesisan kasarane nek ngomong mesisan nggih, Mak. minimal yo bayi pitu meteng telu. Waduh, Mbak. Mbak. Ora usah kabeh. Sing kesel sinten? Baik. Engko nek gak anu Mumpung si enek mbah-mbah. Lah nggih, sing kesel engko nek gak anu, baik. dames jak kono nduk buruh wis tanah manut bakalan. Didian militer, Mak. Ya aku bar nggo Mbak Indah sak wulan, kok bocah kono sebulan gelem aku. Tenan tak omongan kan teng Arab jenengan Mak. Iya, Nduk. Aku gelem nduk tenan. Yakin ndek buyu-buyune. Nggih, monggo Mbak Allah siap niki meluncur. Ngono nduk kok tak jake kok gak apa-apa gak kan nek tak pateni. Disayang, disayang. Sayang tak cium, kok nek anak iku tak manja. Nggih, Mak. Tapi nek bar ya tak cewetot. Di belakang kamera dicetoti, guys. Aman. Guys. Kita siap-siap dulu, guys. Mualah, Bu. Masa tua harus tetap bahagia ya, Bu. Oh, gak masa kecil kurang bahagia. Masa tua harus bandulan. Penak ya, Mbak. Aku sampai mambu-mambu kok gosong-gosong ngono nggih, Bu. Pokoknya kecepet Mbak sik, Mbak. Oh, ngene lho, Pak. Enek apa? Walah, kok bayani? Alah. Terus ngono. Asistane artis ya kudu ada meracat. Salam. Dari tanggaku.
artis tukang nyikat. Sendalnya sinten ya, Bu? Tidak terasa. Gak terasa ya. Biasanya seperti itu nek sing nganggo mae wis gak kroso. Kita kuwi Mbak Tatawi. Kalau lah konsupe malahan, Bu. Kanggone artis tukang nyikat, akan tukang nyikat. Isin ibu jane nyolong sandale Tata. Pun siap artis-artis. Walah. Ya udah kita mari cus. Walah cus wes ya. Mak, lha Dik apa mboten Dek? Duh, aku sekali-kali tak memanjakan dia. Lah bener guys. Aku iya kok. Nangis mboten? Iki tangisi. Lah mangke niki kinten-kinten ditangisi mboten? Ambek ayah. Wih, ayah. Ayah japle. Iya. Intan yo aku pengen memanjakan tak pasrahno Mbak Yuni. Sekali-kali aku ayo memanjakan free aku. Ini khusus ibu-ibu ini guys. Free Khusus Kanjeng Mami sama Kanjeng Mami. Double Kanjeng. Kok ndek kayak jeneng bare santap Pak. Kanjeng Mami. Iki apa? Kanjel. Kanjeng. Niku jengkang kali niki. Jengkang dirasa ibu. Jengkang jengkelan. Gila. Oh, pitik, Mak. Atine jenengan iki mboten saged Mboten pitik. Kon ayo cus. Yes. Penak ya nek ngenekan ya. Kenapa mak ndelok? Pak gunane dhelek kok ora lek kowe. Lah wong Mas Arifin di Endah sering mak ning mriki. aku Bu Yuni dereng nate. Mak Nggih makane dikengken di Endah. Padha mbek babune padha kok padha gak taune. Sampeyan nggih nek nate mboten nate dijak mae. Nek pamane mae diring nate berarti kan sampeyan diring nate. nek menawa sebelum Aku ranggone meraku aku konten dhewe. Nggih. Makane niki di Endah niku. Mbak, mae kalau ibu kan rong tau mak mikir. Cobi sampean jak, Mbak. Ngonten. Aku ki dek mah ning omah yo pengen kerupuk gendar ning kono yo nek iku pun batin jenenge. yo kok enak yo enak. Pesene niki mae dari katan pos gede. Aku sithik ae, Mbak. Oh, sithik. Terasa mae dereng dahan. Akeh yo doyan. Mbak anu doyan lah tapi nggih. doyan Mbak Indah itu tuh ya. Mboten tak. Entek Entek nggih. Yang penting ojo iwak mentah. Iwak mentah itu ada versi yang lain. Iya. Ya aku uga sawah gege, Dok. Ya. Ora usah. Lontong mboten, lontong Mbak Mal mae lontong. Mae seneng aku gak usah, Dok. Gak. Versinya ora sakake. 3. Sedengan. Unjukin apa? Kuwi ketok apa lho panganan apa kuwi? Mbok cekli kuwi. Jeruk. Jeruk. Oh, esrok. Jeruk. Aku ya Jeruk semua, Dek. Aku jeruk, Mbak. Mor, kamu babu harus di bawah. Aduh, besar. Besar. Ya Allah. Kaisa. Ya Allah, Mas. Darane aku tuh nang dhuwur. Aduh. Ya Allah. Kenapa ndoroku umat lagi? Dia mah sehat. Dia mah sehat sama aku. Ya bener aku kumat lagi. Jenengan supaya kali kula. Kok tanggane jenengan dong ya. Masa sih sok kenal. Wong dilek kuwi. Kok kenal dames. Pedi ah. Iya, aku kenalan Mbah Kemi. Kenalan para bawah-bawah sekalian. Jeruk semua. Panganane kerupuk gendar. Belum, tapi berapa? Dik Tata jeruk kan? Nah ya jeruk semua berarti. Mbak Mur ke jeruk. Ibu mriku lho bertiga. Nggih kula. Mriki jano Mak. Rasane mboten beklet. Lekek kok Nggih. Mae ibu kalih anu teng mriki Mbak Mur. Mbok kene kabeh. Iki Mbak Mur. Perlu ngono ora, Nek? Amit. Ini aja kan. Oh iya. Guys, mau kursi gitu guys. Sampun. Enggak. Mae kan jadi glowing. Mae kan jadi glowing cerah lah. Jenengan delek Ya Allah, Mbak Indah kok yo ora. Anu kuwi masuk makanan favorit ya Mak niki Mak. Mencak anu sinten? Kali jalan-jalan niku kan nggih sering mriki ya. Iya. padahal panggone anu masuk nggih. Mendri riyen teng mriko Mbak, zaman kula SMA. Niku berarti pas tadi bangun 1900 pinten ngoten niku lho.
1984. Lah wong dek jenam. Lah mak Mak. Menawi nganu. Oh, bae tang Terus ke ibuke menawi. Lah niku bae pun sepat. Oh, bae. Review bae tak reviewne bae. Aku nek kon review mbah ngono wis paling Semangat. heeh, ya udah tak reviewne. Di review Mak. Mak pertama kali kesini soalnya guys. Suasananya lagi Tahu review, Mbak Indah tahu review ibu-ibu Oh, Mas tapi ditanglet-tanglet tinggi nate. Niki. Buses segadah niki buses. Jenenge kanton teruk-teruk mawon nggih. Lah injinge polahe kaya bangsingan. Lah injing polahe nggih ngeten busane mawon. Karek terima bersih aja. Jenengan ngateke pirang tahun, Pun? Saking Surabaya 78, 84 pindah sini. Ngantos sepriki. Sudah kurang lebih 40. Dalemnya mriki mawon. Nggih niku niki. Lah niki sakniki sing toko putrane Niki niki. putra sing ragil, Sing waune ragil. Wartawan Jakarta Kompas kula Ken Medal, ngantos si Pak Sis, bapake mboni sepuh. Nek niki istirahat ya menten. Nonton niki pun enten pirang tahun. Sampun mulai mlebet cepu 68. Lumayan kula tukang masak Bu. Jakarta, Surabaya, terus Jogja, di Semarang, di Solo, terus anak-anak sudah pada kerja, ndak boleh keluar kota masak. Nggih. Akhirnya ngerencangi bapak jual. Jenengan bapaknya asli mriki napa jenengan Mas Solo. Liko? Bapak saking Lah kok iso Solo. tekan mriki Kula nemplok to? kelahiran Surabaya, rumiyin mriki wonten Paklik. Oh, Pak Le. Tentara teng mriki, tentara. Lajeng tahun 68 niku kula mriki kali Paklik mboten angsal waksul teng Surabaya. Wis nduk ning kene wae Surabaya sik rame. Tenan. Mau kok Bapak. sing mriki kok mobil-mobilan. Iya, lah niki ra disuwi Bu, biasa. Niku kan nembe bobol mobil enten. Biasanya uame Mak. Kadang jam menten pun telas. Nggih, kadang jam 3 jam kali wingi. Mane kula dhewe ki telepon riyen Mak mriki. Masih enggak buka mboten. Akhir jen nggih masakane dengan ibu sinten? Bu Dami, bapake Pak Seso. Dami. Dami nih, Dami. Kita adalah sama. Cuman beda S-nya saja. Dami kali Dami. Berarti subuhe ora. Dami Seso. Subuhe ora iki keter cok subuhe. Lah nek Damis kan subuhe katut. Mungkin tambah es nggih. Lah kembar Tapi mungkin, saya Mak. sholat subuh selalu tidak pernah meninggalkan. Lah nggih Damis itu singkatan dari duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Dan jenengan Dami. Karena Damini sudah damai tahun 68 itu sudah damai, maka saya dilahirkan mau dikasih nama Maiwati nggak boleh sama Pak D saya. Karena ini sudah damai, kasih nama aja Damini. Terus almarhum istri bapak itu namanya Damis. Untuk mengenang saya diberi nama Damini. Mak. Berarti pisan. Saudara to Mak. Ya Allah, ketemu jodoh ini. Benar kerja dagangan. Itu masih satu. Saya kula SMA Mak. Oh no. Riyen saya SMA. Pisanan kali kula purun. Tinggal yang menjalani aja. Kalau saya oke-oke aja. Untuk ke sinten? Untuk lo tata. Tirose sing Iki guys. Niku pors niki Mak. Wis niki tenggene konten selanjutnya ya guys ya gitu.